Iki Besti kudu ngerti iki. Enek berita terbaru. Aku tak nggawa buah, dek tak weyani. Karo tak weyani info. Ya toh, mosok aku rono mek karo mek nggawa omong tok kan sungkan. Iki tak wehi buah karo ngomong nek info ki mau. Jelas. Mesti seneng wong engko. Piye yo. Glak iki lho semangkane. Kayak isa ide rasake akeh. Wis cukup. Harusnya tak wehane melon. Yo to. Wis ngene. Cukup. Ndang tak wehane Bestiku karo ngubah. Mumpung enek info hot news terbaru. Pasti iki viral iki. Mesti seneng iki. Mergo gak enek maneh kanca selain dhek sing seneng diajak gosip. Mbak, Apa? kilo enek tak wehi buah. Sampeyan yo ngono. Mendung-mendung apa mepe-pemean. Ora, pe tak cipuki, tak entas iki soalnya aku kalau mendung lho aku males. Ngerti berita terbaru, Pak. Berita apa? Ini. Ayo. News iki, hot news. Itu dong paling. Tenan iki, hot news sampean kudu ngerti. Info apa maneh Yo, enak. Ini mungkin saya penasaran aku no tenan. Aku ya heran. Info. Lek aku ya sapa? Aku teko grup iki mau. Oh, ini tau jatuh-jatuh. Kayak abab ambune gak enak. Tamang ya. Aku ngerti kok grup. Tenan ta. Rumah tanggane buyar kalau. Enggak salah lek lagi ngomong ayo. Domongi. Makanya adik kan ngene to. Kok ndelok rumah tanggane sing lanang karo wedok ngene ya to. Dikon mengerti. Sing wedok digawani wong lanang ning ndi. Nah, aja selama itu sih sampean duwe grup bisa buka grup kayak aku loh. Karo. Makanya info dek kata sampean aku karo apa-apa. Aku kan ning grup diomongi to. Langsung dijapri. Bes, enak info ngene. Mosok aja ngomong lek teko aku. Oke, pokok aja cerita sapa-sapa iki nggo sampean tok ya, Bes ya. Oke, siap Besti aku. Nah, kelingan aku di Besti. Nah, aku mang kelingan sampean akhirnya tak iki kudu roh iki. Soalnya kan kanca jak curhat, jak ngibah ya cocok ya sampean tok to. Nah, makane aku lek delok sing lanang jane ya kerja mati macan banting tulang ngono kae. Ya kok sing wedok koyo ngono. Tinggal dan orang roh Yo, mangya dulu. gampang ya termasuk gampang tuh lah itu kan langsung gampang. Lah piye langsung ning grup e? Bet. Oh. Kono deh kira ya kono di grup ya grup ini grup kene macet lah dan si kok terus yang kita buka-bukaan ini sepangga info ngono wis kok sampean nek gak ngono ngasih ya karo apa-apa. Lah nek iki ya tenan berarti awake ngomong sing koyo ngono kuwi bae ora salah. Nah. Tapi untungnya kenyataan makanya aku ini kita aneh sing wedok kok yo enggak nggih monggo tibakno ning jaba kelakuane ya to. Digawane wong lanang. Aku malah Kok ngesane. suci ya nek ngomong koyo ngono lho. Maksudnya koyo gak dibuso. Aku malah ngesane sing lanang ya. Ngono kuwi. Ampun ya apa maneh iki rasane gak ya Enak to? enak. Iki kok sampean merene iki mah berarti gawe buah iki mah karo info. Iya jelas no wong aku ngene wong kita kayak masa aku rene mek nggawa omongan tok ya ora penak to. Yo iso makane mumpung enek. Sing wae info sampean iki berarti sampean kawak niki. Yo ora to iki lek kei tonggo. Terus akhirnya aku ngene duh mumpung dikei melon harus mongko. Wah cocok kok pas enek info hot news masalah rumah tangga dhek itu. Iya aku langsung mlayu tanang sampeyan. Ini orang yang kerja sekarang juga. Lah emang Kita jangan sama nih garu. tapi iki lho jauh tulung ya Pak yo. Oke. Ojo cipta sapa-sapa.
kok iki. Lah aku sing ketok elek. Wis aku dhewe ngerti kok aku ngomong nek salah tadi gawe. Nah, wis iki cukup sama mbak aku kok sing ojo cerita sapa-sapa yo. Beres, siap. Oke, yo tak ngono. Wis tenan lho yo, ojo cerita sapa-sapa. Saman tok sing ro. Siap.